Karena mungkin Allah nyiksa hati di situ ada Quran ya sama. Allah akan nyiksa hati di situ ada mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Kok. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran, ya murtad. Kok istihza ning kalammu? Napa istihza? Wis rumono ya. Hukum tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe apal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong e wedhike pol sing apal surat Tabarok. Bareng neng kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan siapapun sing bedik gebuki. Prosedur no. Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratu mulk surat napa? Tabarok. Tuhaju ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk. Padahal kalamu ndak makhluk tentu. Mungkar nakir kowe oleh merasopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong iki kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani aja gebuki. Nah, gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, ini bukan akhir jawab. Tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine, nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Ada lali dites sik karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jebre kandan gebuki kowe. Quranku kok mau karang iya. Lah dirubah-rubah berarti di. Walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Yes ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam wong tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti. Malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wonten kula pape gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabin. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis atau itu kan. Wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi ajane andekan ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ora wani jotosi. Masalah enak wong ditekdir elek iku lali sih. Mulane gede-gede ini dosa, ajane gede-gede ini kerugian wong hafal Quran terus lalian sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule iku masalah sing biasa sewaan lah iku sampean wis apal ora pas ngadepi situ mungkar nakir mane cukup mana apalan Quran lali ya carane sering semaan apa ayu ora ya terus dhewe kok ora apa ayu semaan terus gak nopo sampean dites krok Lho, ini nak dites mungkar nakir kalau bayangin ojek wani lah. Sebenarnya dites pangeran. Semuni lanya lah dites. Iqra wa rabbi wa rattil.
Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran baca Iqra wa rabbi wa rattil fa inna manzilataka fi akhir suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus no. Ora hafal ya. Sale jaza umain tarobim jannatu napa? Ajeng kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga ajeng. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin hatarunal jahim itu rako. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu dalah ngono lawang nasi pelek wis. Wis. Itu pengiran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram, tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Ana kula suwun masa sing ra hafal Quran lha wis minimal hafal kulhu tabarok. Apa nek? Yasin, terus nasi rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah terus nomor Fatihah ya. Kok nganti lali aku ya. Niku pinter ki ya Kak. Fatihah no. Yes, iku ya cukup. Iku cukup lah. Mbok nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu soal surat paling apik malah lali. Sampean paling madhabe kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyane ngono. Nak 30 juz ora senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh no. Tapi tenan keyakinan kula tenan. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngomong hafal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu, kowe nak gebuki aku kena aku, padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahnya wonge sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran tak saya aku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama rasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Rasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah repot. Tapi kula niku yakin ya eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulun ya terus saking mahabbah kayak beliau setiap hari napa. Bila kita ekspresikan assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Jadi Nabi Lot dia tamu rakot tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi.
Malaikat bodoh ini, malaikat itu seneng gampang. Sekarang kaum Nabi Lut seneng wong ganteng, dia macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate, dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu, dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li anagum krana sak temene para malaikat hisane wujuh iku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Jadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nek ana ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi iku yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lot terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat ya pinter. Bareng dekne ganteng kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi itu kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Ngene ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoke ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulyane sering salah lah kula nak masalah Quran fanatik ya. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat. Nabi sinten? Yunus. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran if abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? If abaqo ilal fulkil masyhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi sampean saya kita bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurannya kapan Yunus? Ukurannya 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya. Tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Lunga. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy, rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah. Bon rokokno. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksi ini Quran ngono kok? Minggat. Nah, kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksi ini apa kok redaksi minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ono gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan nak perahu ape kerem iku perkarane ono sing minggat. Fasahama diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan diundi meneh nak ono sing metu ruhe. Diundi neh tetep nang. Namun semutu Mustafa, ayo betul Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Nelaga. Karena dianggap dolim oleh Allah, diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani waknun. Jasa iki ono liwat paus macam-macam. Sejelas gak teri lara sedeng. Pokoknya semuanya itu aneh-aneh. Ono muni liwat paus, ono muni. Nah. Ini ruang gak uniknya pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono.
Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora. Nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi mau ora minggat malah fatal perkara ini. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu cukuman jagal be pangeran. Tak balik meneh minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to. Disalahno. Barang diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus bodoh nih mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjunta 5 karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Ini kuntum minadz-dzalimin. Wala kula suwun nek kepengin para pangeran nak iso khitab nganggo khitab mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa engkau mulane la ilaha illa anta ora ilah gua tapi ilah anta karena merasa dekat ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau itu kan mukhatabah berarti dekat paham ya mulane istighfar ojo astagfirullah tok kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih dadi wong yo tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astaghfiruka terus tapi mek angop ya aneh wong ngrasa hadire apa kok muni kok angop kowe sing biasa wae walhasil akhirnya Nabi Yunus ini maca tasbih terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh jare malaikat usul pengiran ngene ya Allah saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa. Tapi saya kenal. Malaikat itu bukan pangeran. Terus jari pangeran, dewi pangeran, iku kaulaku soleh. Jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon tak hukum diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanata fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dene perasaan dene njero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidzabil araq wa huwa masmu. Fajtaba rabbuhu. Ya seperti ini wala takun kasahibil khud iznada wa huwa maksum. Laula antadarakahu ni'matum mir rabbi lalu bidzabil araq. Lalu bidzabil araq terus lepas dilepeh pas neng darat bareng wis neng darat sehat ini bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat dene rawani mulai perkarane krungu kabar nak kaume ora disiksa di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati dadi rawani mulai mergo terbukti kaum iku ora disiksa padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Jadi saya orang HP kan nggak iso terus HP nah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya orang WA-an, ya iso chattingan. Wes, akhirnya kapan mulai mas? Kaum rindu, ya Allah kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanas qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya wa mata'nahum ila dawe pangeran ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Yaiku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizi. Jatah siksa dia. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih, jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus. Ora ning omah. Piye iki jajal? Mulane ke dadi wong lanang nak wae minggat wae. Iso wae gara kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ming. Ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul cek Nabi Yunus. Wah. Sing akibatnya jadi bibarokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah.
Insyaallah digoleki ya kenapa? Karena problem orang minggat itu hanya satu. Nak gak digoleki iku isen. Wis minggat jebule. Paling memalukan. Yo minggat kok bojo jebule gak. Oh isen yang minggat terus digoleki isen. Isen ra. Oh isen. Iku pangeran. Ya jadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi mulane ulama ngendikan ngene, umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan betul di sitok. Tak pangan kabeh lha apa mesitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalq. Mulane jare ulama umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalq tak ombe kabeh tak unta kabeh. Ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ra salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhirnya ya wis kono hikmahe pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sapian wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mokon wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih? Lah nek misale wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, sret to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Arti nak liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam akeh. Nah mesin tunggal sekali error kan. Jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error sito iku. Ijen apa? Iso terbang. Lalu jawab Nabi Abu Bakar nanti tangklet. Gus ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Sholat iso ngewan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nak ono error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Sabar tok kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua harus kali error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaumnya itu mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten Yunus.